Yakin ora ireng-ireng sampai koyo angus. Nah. Darling, I remember with Apa bocah? Lu ngapa bocah? you. Mana sedelok? Follower kok mek loro. Yo le, ana teman-teman tulen aku ngare desa loy. Dah, sombong amat. Malah watu. Batuk Haji. Nah, Minum ini batuk hilang nyawa melayang. jancuk. Ini kas gue lagi konten. Tapi wis Ngene iki. Lagi konten itu bebas ta, Pak. Konten ini bukan konten pendidikan no kae. Jadi wis biarpun orang berkata apa wis aku tetap gaspol wae. Biarlah anjing menggonggong. Biarkan anjing menggonggong. Rasa blak. Angel wong tukang foto ki dhek iso foto dhewe. Nah, ngono kuwi. Makanya segala sesuatu ki membutuhkan kancane no. Moto lho sik ora iso foto dhewe to. Segrang-grung tak ceklek gulumu. Tak ceklek gulu. Dikarenakan apa ya? Baterainya entek, Bos. Kamerane guys, kamu wis entek kuwi entek. Iki sik Kuwi sik. tapi titik. Tapi titik dadi wis ndak usah direkam perjalanan pulang wis. Ora ketang nggih konten receh sing ancuk-ancukan bu. Dadi wis Karena hal sudah malam. wis waktunya pulang. Terus yang urung subscribe, ndang subscribe. Oh ayo. Subscribe, like, komen guys. Yang wis subscribe matur suwun, sing urung subscribe subscribe aja. Wis cukup sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.